panennya akeh. Ketawa kecil wong wedok. Niki kiambak jenengan lek nandur. Kiambakan. Iki macul kiambak niki. Niki macul kiambak. Kiambak. Nandur kiambak. Yang sarung kiri kok teng niku tas sak gede. Tembiak kan rampung mandiri ngurei. Matur nuwun. Niki pami sing pecahan tuku mboten di garate kok dididik tikus nggih. Dereng rampung mandiri. Wah hebat. Kiambak mawon. Bu hebat nih berarti. Dengan dor dewe untuk sini kayak nyangkol dewe. Jenengan sedanten bu, kan? Ini jagungin jenengan sedanten. Oke. Wah keh, gitu. Terampung dengan. Lali memen yuk, pirang dino biasanya. Panasnya mandi ya, tigang dinten garing kok. Tigang dinten garing ya. Nek pun garing dadi pirang kilo nih kira-kira bu. Tahu. Jagung kuning. Sekintalan. Nek pomegari. Anteng ya. Oh iya. Tapi seram impes. Garing nang alas. Tapi garing ke merincing nih. Garing sik pedal wau kok. Ya pun kacek to ngono. Ngono pun garing. Nggih. Sani pinten to, Bu, jagung, Bu? Gangsal. Gangsal, Bu? Sekintal. Sekintal berarti metu 500-an ya, Bu? Okay. Alhamdulillah lumayan, Bu. Sambal Nemu utek-utek. Kayak sangurip ya, Bu. Kayak sangurip ya, penting nek ta, Mas. Lah nggih. Senane wong tani ya, Bu, nggih. Nanduran iki jagung ya, nandur jagung. Lah nggih. Berbaku ya, nandur baku. Saat ini bakune ndak do do dadi, Bu. Iya, ora. Lah iki. Awerno-werno nggih. Nek sing iki winae niku jan waras nggih. Nggih. Teng kono waras. Ngamuk wineng. Ning gak wienane ra udan terus to niko? Tah nggih. Dilongko sing dadi nggih. Arek ngono. Niki rada terang sik. Rada terangi. Nang. Oh niki gedeng iki. Alah. Abot mboten? Ya abot. Wong tuwa ke nyambut gawe nanti jagung les ngene iki. Nggih, Bu. Engko tak dhewek kok. Ora nyambut gawe men dhewe, Bu. Iki ten alas pundi to? Nen? Nandure ten alas pundi? Teng ndika niki sintren, teng ngandhape sing sintren. Teng ngandhape sing cedhak garam iki. Oh. Saniki sek di anu paculi. Nggih. Wis mangkene gelat ing mriki malah enak, Bu. Njogan iki. Matur nuwun ya, anu. Napa, Bu? Ane matur nuwun tanggane njogan kok ngene. Angge malah enten manfaate to, Bu. Nggih. Ten nunut. Anu jogan napa longgar nge digunakke to manjo enten manfaat to Bu. Nggih.
Mboten nenten kerukan apa? Nenten betul. Kene ya ora ono enggak. Jane nggo sorokan iki, Bu. Nang omah ono sok sawis kae ngkerak peran siji ngeruki meme yang. Ing kerak nek nang omah kulon. Oh. Anjenengan pundi to? Kulon pundi Mas? Gunung to. Oh, jeneng asline gunung. Ya asline to, asline kene wong Dringo asline ngono. Anu garwane. Garwane ten gunung riko. Sing lanang ku mbiyen ngamuk. Oh, ngelamuk. Nggih, nggih. Ora usah buka intra. Oh, nggih niki, Mas. Kok ora kok kerep. Jan putrane, Mas. Oh, nggih. Pinarak, Mas. Nggih. Cek tu tak gula yang aku nak enten tapi. Gula keruan. Garu apa? Ini ki saged, Bu, tapi rada kotor, Bu. Aku sane teng griya wonten sing brek kok. Oh, enten. Enten. Oh. Nggih. Oh. Ini niat ora nganggo. Abot nih Mas. Wah, rosone. Lah nggih niku, ora sewa sithik wae. Iki mangalah jam sangi gawe. Yo ajeng dibeto pundi nggih, Bu? Nggih. Ajeng dibeto ten pundi? Sadi to. Oh, mesti lek nyadin niku diparani napa? Diantar ngoten. Dukun. Dukun. Mboten nenten sing murus nggih sadhe iki ambek. Oh, nggih. Oh, panjenengan akeh. Ya, tetep kepingin wong wedok. Niki kiambak jenengan lek nandur. Kiambakan. Niki macul kiambak niki. Niki macul kiambak. Niki kiambak. Nandur kiambak. Yang sarung iki kok teng ndiku tak susah gede. Tembriya kok rampung mantep ngureki. Matur nuwun. Ana iki pami sing petak tuku mboten di garate kok dicucuk tikus nggih. Dereng rampung mantep mantep. Wah hebat. Kiambak mawon. Bu hebat nih berarti. Nandur dhewe nek ngene kae. Nyangkol dhewe. Aku yo pengen menolak kabeh. Anak ini ngopeni mbakune. Lah nek tanduran semene kae lho yo alase ombo lho, Bu. Nggih rata. Kayak macul dhewe niku. Iki tase wiar sing ngono kok. Sing resik. Sing dereng ketanduran. Wiyar niku napa, Bu? Ambu. Ambu ngoten. Lebar nggih. Bos alus ra tek paham kabeh, Bu. Gedene nang Sumatera aku.
Dal dhewe to. Kok mboten dirombongke mawon? Mboten. Ngelong-longi, Bu. Enggak jalar nakoni awak. Aning terus hebat lho, sehat. Nang kene, nang kono-mono macul mayir. Nek ten gunung nggih? Ya mayir nang ngono sedina jan oleh ombo macul. Nang kene iki wong angel anu garapan. Lemain napa, Bu? Harapannya lempung nggih. Lempung lincat ya. Lan nggih mriki. Angel. Iki yang matur nuwun oleh ombo kok. Lan nggih. Mas nggih gunung riko, Mas. Nggih. Oh. Nggih. Berarti jangan kadang anu. Alas teng riki tumbas. Oh tumbas. Nek sing warisan teng Dringo. Teng Dringo nggih. Warisan. Wis muatul dhewe iso entuk semene kae ya jago. Untung wae. Padahal pun sepuh nggih. Wis rasa temen. Kayak setri mulai. Matur nuwun nggih, Mas. Lang nggih, Bu. Alhamdulillah. Angin nih. Kau jalan di kali pindan dinten. Abi tang, bang ingat terus tang. Terus tang ini. Ya saya mau salah bang ingat terus tang untuk meriki. Kau nang silur juga tinggal Bali. Ya kau yang merantau tinggal riki kau an. Gih gih. Kasus merantau. Nanti nak kene kau. Kau yang nanti cewek tak dengan Pak Yuni gih. Langge. Oh, mama kerupiangan nih. Iku dune ngoten to, Bu. Jane seduluran. Dulur ki ngono. Wis padha karo keluarga to. Keluarga. Biar tambahin nih, Mas. Mabut loh, Mas. Ini nyawe. Cepet ya.